Jogetan dulur. Sing seneng lagu niki wajos gandos nang joget-joget ditekakno penyanyi sokok Karanganyar Solo Jawa Tengah. Aku mangkat kowe serang dino kandhani kok kemarin dijemput jam 8 di Bandara yeah. Muara Bungo uh-huh. Alhamdulillah jam 6 sampai di Rumah Bujang yeah. Kita berangkat jam 8 sampai sini jam 10 langsung nyunyu ngono kok nang kene ora digunakake manfaat kita bro jam lagu apa bro. Terus kon ngapak oh, mikir sampe iki kok yo. Mikir sik lagi do mikir persiapan. Iki cara olahragane warming iya. Up pemanasan. Tarik ses. Semangka. Kita bayu sok sejuta iman.
Amin.